Mangan aku nek kadung emosi wis tak tuturi wae, tak kei pemahaman wae, pengertian akeh, gak ono sing mudeng wis. Rai pucet kudu emosi ae. Wong nonton aku enak. Kewajibanku gede. Tugasku ya gede. Kayak iso ngontur enak anggul, enggak bisa. Tapi resiko. Film cacing ini aku tuh film nerimo karma. Karma yang para leluhur. Nah, wong kepengin belajar, saiki penceng bingung. Lha iya toh? Berarti kadang-kadangnya sing mlampah teng. Ayo sing mlaku yo isi-isi kuwi kok ta. Makane plafon-plafon bae. Dukure jero plafon. Goleki. Mangkane uang delok nang YouTube ambek teko langsung beda. Iya, tapi beda. Mual metu memang. Energiku nyaplui. Bener live ketok ae. Tapi sik lek beda sial. Iya toh? Mangan uang sing delok pasti kecipratan energi positif. Sing negatif bablas langsung. Lho lah iya metu. Ya iya wah jenenge itu mbak sak keluarga. Wis katut ke dhisik. Tinggal kon duwe rezeki. Tak yoga ni tak. Iya toh. Nah. Selamat menikmati penceng. Ngono ae jawabanku gak aneh-aneh. Karena kamu lah jalur lancar lari selamat barokah nang wong nang ustaz nang ya. Kon lali sing iso nglancarno nglarisno mek Gusti Allah. Nah, kon jalur nang melungso. Emangnya kon jaluk dungo sing cik nang kiai emangnya kon gak iso dungo dhewe. Lho lah yo taati ya. Kenal. Lho kenal gak ame sing ditaati. Lah yo iku salah. Masih taat to nek gak kenal. Sia-sia. Kon masih sampai dua nomor teleponnya Jokowi nek gak kenal yo percuma. Lho iya iyalah. Wah, nek sampean duwe aku duwe nomor teleponnya bupati, tapi gak kenal. Ya tua saya bingung. Wes langsung ae langsung. Sama halnya gitu. Masa sampai nyimpen nomor gubernur nek gak kenal wonge ya percuma. Gak delok-delokan wah gak pamer-pameran tok. Lah telepon lah gak kenal wonge. Wah, Mbak Astaat. Taat. Kuat tol dasi sampean. Yang dimaksud itu mas dikenali dulu, mari kenal baru jaluk nomor telepone kan ngono, baru untuk telepon jaluk tolong kan gitu enak iso nyambung.
omong-omongan oh sampean ana jor. Nggih, Pak. Iso. Kono apa? Kan ngono mesti wong takone. Kula nek ditolong, Pak, niki nek termasalah. Oh, ya insyaallah kok aku lak iku gak prono. Gak kenal gak apa nyimpen telepon, mah run telepon. Kok niku sapa nelpon aku lho. Padha ambek ngono. Taat. Akeh wong taat ibadah. Emang iso kusuk. Ada motor kebel sik krungu. Ada wong masak jangan lodeh sik mambu. Pikiran gak iso fokus, ati gak iso fokus. Makanya dikenali dhisik, nek wis kenal baru njaluk nomor telepone kan ngono. Nek wis mari iku baru ngebel. Pak Jokowi, oh nggih. Iki sapa iki? Kula, Pak. Andoko. Oh, suwe kon gak ngebel aku ono apa tumben. Nah, kan mesti ngono. Gak kenal gak apa ngebel kok niku sapa ngono. Ah, padha ambek iku. Iki kas Wah. Kenali dulu dirimu dan baru mengenali Allah. Nah, baru iso nyambung. Gak kenal gak apa njaluk duwe. Kok niku sapa? Dadi kok ngono. Bareng. Aku nak mejang terus ini pucat. Pikir enggak aku nak gacor biasa ngono bae. Ojo sampai gak lemes, Mas. Ya apa wong-wong iki? Makan aku nak wis pas wayahe live terus sendepel tok ngene iki wis sampai kudu ngamuk meso-meso bareng. Diomongi gak mudeng blas, gak paham-paham. Lah delok komen sing paham paling wong 5 6 ae, Pak. Nggih to? Wong 300 400 sing paham wong 6 5, gak kudu meso aku. Sing akeh wong takon ae. Yesus. Gak dipahami aku gacor tambah takon ae. Kali ini jadi mudah. Koyoke ngoten. Dipikir aku gacor iki anggere jeplak to. Mangan aku wis kadung emosi wis tak tuturi wae, tak kei pemahaman wae, pengertian akeh, gak ono sing mudeng wis. Rai pucet kudu emosi ae. Karena apa? Menyadarkan orang sudah lama kena doktrin ini enggak gampang. Karena wis menyatu mendarat daging. Lah kene kudu sabar-sabar ngonceki. Dani yo kei cangkem tambah gak mlebu blas. Iki padahal sing tak kei kuping sak kolbune tak serang supaya cek iso meresap ngonceki. Ngono sih gak mudeng. Dani ya dicuturi tak ambek cangkem. Gak gampang nyadar no wong Jawa. Ya nek gampang enak, gak soro-soro. Wong Jawa wis dadi tumbal kabeh. Maka no iki sing diramalno Jayabaya besok zaman nek wis akhir. Menungso bakal ketok sifate dhewe-dhewe. Ndas kewan awak wong. Dan besok zaman nek wis akhir, ilmune bakal dicukupi karo sing duwe. Dan besok bakal nek wis akhir, wong tua-tua bakal dituturi ambek arek enom. Makanya kok bapak gue ngamuk tuwek goblok oleh tuwek wong itu pengalaman pengetahuan ini sak dan besok bakal dibuka gamblang wes gak ono rahasia mana
buka gamblang aku pingin sih goblok utake gitu pak. Becek ketetek Allah ketara wong sing temen nemu masalah ngiran gak live. Males ngomong gak live.